rukun Islam kang lima puniki makanan khas Pacitan reng. Apa makanan khas Pacitan? Jenang. Kok jenang? Pacitan sarwi jenang. Udu kok. Iki apa iki? Iki kon masang apa piye iki? Bunder-bunder. Wah, lambat. Iki lho. Wis ra apa-apa. Oh iki ana tulisane nggo wanda, iki nanda lho. Nyo iki lentek patang sasi kowe. Tenan, nggo wanda lentek patang sasi. Anggere arep kelek untune copot. Siji wanda loro geter wis. Preman pensiun. Ayo. Mulai wis. Mas geter. Kuneng ingkang kacarita. Anenggih ing mapan wonten negari Ngastina. Sinten ingkang kamadyaning Datulya Praja Ngastina menika ta warnane? Narendra Ngastina jejuluk Sanata Prabu Duryudana, ya Prabu Suyudana, ya Sang Gurupati. Rusa juga lenggah madaning dampar Sineba Rekana Patih Harya Sengkuni. Datan kantun dah nyiwang Durna, ya penemban Durna. Miwah kadang nata satreng tirta tinaraden Harya Kartamarma. Ing ngandher blabar sangganing ing samyang gantung sebo. Samyang rantu sabdaning nata ing Astina Prabu Duryudana. Dupi kapireng tengara bendhe menyamangungkung kajena Blisanata samedhar pangandikan. Datuku mangun jiling pangandika sanata ing Astina Prabu Duryudana ingkang dereng kababaring lisan. Duryudana Alon wijiling pangandika tuharining sun Werkudara Prabanyo kang sumirat
dening utamaning nata Terbudi bawalak sono lire berbudi kang mangkono Anggung genira paring dana Diwang sumono mati luwih kono sasmintaning sun jagat wasisaning Bathara paman Loso Jenar prayogakna Angger lenggah madaning datul ya Praja Ngastina paman Patih Harya Sengguni. Kula non kirana Prabu sampun boten kirang prayogi piswanipun ingkang abdi kepatihan namung keparenga kula ngaturaken sembah sumengkeming pangabektinipun ingkang abdi kunjuk nggih. Kula tampi dawuh sami-sami. Bapak Durna Bobeng Sukalima katuran karaharjan rawuh sing ngandika wonten ing Datul ya negari Ngastina Bapa Penemban Durna. Astaka swara sila bertobo swalu gimbal sumarante hawela. Lha nuning Nger. Tansah pinanganing kawidatan ring sambi kala sawanipun ingkang Bapa ing Sukalima manggiya widodane skala sawan kula. Namung kamarenga kula ngaturaken pudya pangastawanipun ingkang Bapa kunjuk ngersa paduka anak Prabu Ngastina Nger. Sampun kula tampi dawuh sami-sami Bapa Penemban Durna. Apa dene Dimas Kartomarma prayogakna nggena ngadhep ngarsanipun Kakang. Awula dori sampun boten kirang prayogi piswanipun ing abdi pun Kartomarma Kanjeng Koko Prabu. Wangsul dhateng ngarsanipun paman Loso Jenar tuwin Bapa Penemban Durna. Wonten ing madyaning pepanggihan dinten samangke kula boten badhe ngrembak babagan negari Ngastina miwah kula boten badhe ngrembak perkawis kula wangsa negari Ngastina menika ugi boten langkung-langkung rembak babagan kanalindranipun ingkang putra ing Ngastina pun Duryudana menika ugi boten. Namung ingkang badhe kula rembak madyaning negari Ngastina dinten samangke inggih menika babagan pawiyatan Sukalima. Bapa Penemban Durna kula wonten maring adhawuh Nger panjenengan prisa dumados sing pawiyatan Sukalima nalika jengandika Bapa Penemban Durna hanampi siswa para Kurawa lan para Pandhawa minangka dados siswa ing Sukalima. Samangke sampun sami buntas kawruhipun, sampun sami rampung anggenipun sami necep ngelmunipun Bapa Penemban Durna. Kathah piranganing Kurawa lan Pandhawa ingkang dados sarjana sujaning budi satemah menapa sampun paduka paringaken wujuding ilmu kinarya cagak tuwa ing negari Ngastina. Mila ingkang saking menika sepisan ingkang putra ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan wonten ing angka kalih kula badhe miterang kados pundi kawontenanipun pawiyatan Sukalima menapa inggih tasih lumampah kanthi rancak menapa wonten bab ingkang Nadya Paduka ngendikaken dhateng putra ing Ngastina Bapa Penemban Durna. Gandhap blakuduk swalu gembol sumarante hawela. Rumaos bompong raos sing manahipun ingkang Bapa ing Sukalima Nger. Jernyatanipun kula menika dados mahaguru wonten ing pawiyatan Sukalima nembe menika perkawis menika dipun rembak dening anak Prabu Duryudana. Menika tegesipun maduka anak Prabu menika nggatosaken dhateng kawontenanipun pawiyatan ing Sukalima. Inggih awit saking pangestu paduka anak Prabu ing Ngastina. Pawiyatan ing Sukalima dinten sakmangke tansah reja ngrembaka kathah para siswa ingkang sami kepengin dados cantrikipun ingkang Bapa ing Sukalima, necep ngelmunipun ingkang Bapa ing Sukalima.
namung ewa semanten ugi kula cakaken pranatan ing sampun paduka dawuhaken dhateng Bapak ing Sokalima. Pranatan ing boten saged dipun terak dening sinten kemawon. Ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan Bapak Pranabanduna. Inggih, Ger. Pranatan ingkang angka sepisan. Seswa Sokalima ingkang badhe minangka dados cantrik ing Begawan Durna boten kenging langkungi yuswa ingkang sampun dipun tetepaken. Mriki angka sepisan. Angka kalih boten kenging kawula alit langkung-langkung kawula alit ingkang boten gadhahi bondo donya tegesipun kawula ingkang mlarat. Menika mboten kenging dados siswa Sokalima, mboten kenging sinau wonten ing pawiyatan Sokalima. Menika mboten dipun parengaken. Angka salajengipun inggih menika mboten nampi dhateng tiyang-tiyang ingkang gadhahi cacat raga. Tegesipun mboten jangkep akal budinipun, mboten jangkep raganipun. Menika mboten kenging mlebet wonten ing pertapan utawi pawiyatan Sokalima. Menika ugi sampun kula cakaken, Ger. Nyatanipun najan menika sampun kula serat wonten ing pranatan pawiyatan ing Sokalima, ewadene tasih kathah ingkang sami kepengin necep ngelmunipun Begawan Durna. Inggih pun Kumbayana menika. Inggih. Bapak Pranabanduna ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan. Nah, mangsa kala dinten samangke sampun anyaketi Ambika. Inggih menika. Napa nggih Depate? Pendaftaran pawiyatan ing Sokalima. Namung samangke ingkang dipun betahaken mboten saged kejawi namung kinten-kinten wonten 50.000 siswa ing kedah madheg minangka cantrik Sokalima. Ewa semanten pranatan ing sampun paduka dawuhaken menika ugi mboten badhe kula terjang, Ger. Kula tetep badhe mestuti dawuh paduka anak Prabu Duryudana menawi sampun paduka dawuhaken bilih pawiyatan menika namung kagem tiyang-tiyang ingkang gadhahi brana picis tuwin tiyang-tiyang ingkang gadhahi turasing para her, para luhur, para priyayi, mboten kenging tiyang pidak pejaraan, wong loro saudon, telu saurupan, luwih-luwih wong kere. Kok ajeng sinau wonten ing pawiyatan Sokalima, sing nganggo bayar cengele apa? Menika kula ngertos, menika saya menika tetep badhe kula cakaken menawi dados pranatan ing negaring Astina menika, Nger, anak Prabu Duryudana. Sikra-sikra yen permana kanca sikra ngrakinawang sesangga Nalindra mbek marwa sing sang katri kumulung mangrembak ing wadya Kurdha-kura reka kiri-kiri ro nanggono magawe gelari rawang-wang dereng ngantos paripesami Mbah Wacana Sang Pranabandurna ngandika kathah-kathah tinampi ingkang putra negeri Alindra Ngastina Prabu Duryudana kedatange wantun minggah madaning Datlaya menika ta warnane putranipun kula Semar Badranaya ingkang angka wragil kula Bagong nyerpepeh pindha sata metangan karya cingak kang samya bulat.
Chandra ingkang Puswitorum kasiring samirana mre sekar kadung ngas kandanyo mawe raras renaning griya Niwang sumono aku. Oh iya, Ding. Niwang sumono mati luwih ana sasmintaning sun jagat wasisaning Ubathara. Bagong padha kanthi harja sapraptamu. Nuwun pait aming panjenengan tantunan tabet. Tinebena ing laduni dumawaing tawang tuwang linepatna ing tulak manusinuwun. Iya. Wilujeng ing sambikala ingkang dadi sowan kula sanipun sinuwun Prabu Duryudana kepareng kula ngaturaken sembah. Sumangga memang bekti kula kunjung ngersanipun sinuwun Prabu Duryudana. Tatumpa pangestuning sun tampanana. Kula pundi nggo jimat paripe dayanana ing kasantosan. Ana kawan Bagong Padararja sapraptamu. Pangestunipun Darapati Sengkuni wilujeng bekti kula kunjung nggih, Darapati. Iya tak tampa Bagong. Oh, Bagong kowe Padararja, Bagong. Pangestunipun Penemban Durna wilujeng bekti kula kunjung Penemban. Oh iya tak tampa pangestumu. Pangabektimu tak tampa pangestuku tampanana. Nggih, kula pundi nggo jimat paripe dayanana ing kasantosan. Sapa sing dadi kancamu? Niki kula piyambakan mawon Penemban. Lho, ora ngejak Petro, ora ngejak Gareng. Mboten. Mergi niki pancen dadi niat kula. Oh iya wis kok nek pancen kowe ndiat marang anak Prabu Duryudana gage, matura, apa sediamu lan apa kang dadi panjang kamu? Bagong, wonten timbalan. Ana wigati apa sowan apa saka karepmu dhewe? Apa pancen diutus dening bapakmu Semar? Ingkang sepisan ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Ing angka kalih kula badhe matur bilih menika mboten saking pikajenganipun bapak ngutus kali kula babar pisan mboten nanging pancen menika niat kula piyambak. Iya. Kowe darepe niat apa? Menika ngaten sinuwun. Kula menika nadan sampun sepuh. Ning kula niki ngrumangsani nek kula niku wong sing bodho. Kula niku ngrumangsani wong sing kurang ilmu. Mula bola-bali kula niku mesti diakali kalih Petro kalih Gareng. Wong salwangsul niku ning kula niku ya kaya ora sadar. Niku saking goblok kula. Wong salwangsul pembagian hasil niku kula mesti dapusi kalih Petro kalih Gareng. Lah niki bareng suwe-suwe kula niku sadar pancen ngelmu niku penting. Ngelmu niku penting. Ngelmu niku nek wis iso digayuh pintere srana ngelmu niku ora tok nggo minteri karo wong liya niku kudune mboten ning dinggo jaga karo awake dhewe lan digunakake kanggo katentremaning bebrayan agung. Bener Bagong. Nggih. Mula kula niki nggadahi niat ajeng mlebet sekolah. Mlebu sekolah menyang endi? Nang sekolah napa ning kamar mandi. Aja kaya ngono aku takon tenan. Nggih. Teng pawiyatan luhur. Nang pawiyatan luhur. Nggih. Lah, gandeng kula niku kelingan jaman sinten niku?
Raden Werkudara pikantuk banyu suci Perwitasari niku saking Penemban Durna. Ndara Janaka entuk ali-ali ampal niku nggih saking Penemban Durna. Mula ora aneh nek Penemban Durna niku didadoske Mahaguru. Mahaguru wonten pawiyatan luhur Soka 5. Lah gandeng niki pun ajeng pembukaan pendaftaran siswa anyar enten ing pawiyatan luhur Soka 5. Kula mboten lumantar napa jenenge peraturan utawa pranatan kedah mendhet napa niku kertas sing kudu diisi jeneng lan sak piturute. Nah, kertas sing kudu diisi jeneng lan sak piturute kula mboten mendhet. Ning kula langsung jujuk teng sinuwun Prabu Duryudana ingkang wigati panjenengan paring mergi supados saged pirembagan kaliyan Begawan Durna. Kula katampiya minangka dados siswa pawiyatan luhur Soka 5 kanthi jurusan antar pulau antar provinsi. Menika mila ingkang saking menika sinuwun seru sanget panyuwun kula keparenga samangke paduka paring margi supados kula mboten kangelan. Lah kula nek dites niku ya ora iso tenan wong kula niku blas ora duwe ngelmu babar blas. SD kula ditokke merga kathoke gurune kula plotrokke. Nakal banget kula SD mbiyen. Iya. Tenan. Lah nek niku kula mboten gadahi napa layang pasinaon sak ngandhaping pawiyatan luhur, mula kula mboten ajeng kula nyogok kula niku ora duwe wong ora gablek, wong ora duwe brana picis, mula kula mboten ajeng ngaturaken menapa-menapa Sinum Prabu Duryudana sing wigati kula nyuwun dalan supados samangke kula dipun tampi wonten ing pawiyatan luhur Soka 5 dening Mahaguru kula inggih menika Begawan Durna sinuwun. Durna. Wonten dawuh nggih. Ohaya raos sing manah kula monggo kula aturi paring pangandikan piyambak. Oh, lole kula nyuwun wekdal iki, Ger. Kula semanggahaken. Turnaina panalingane Ramajaring ratri. Linenggak jangganira kapisanan. Aneng prang Bratayuda. Ing lole Bakong. Wonten dawuh Panembahan. Mula saiki tak takoni apa pancen kepara nyata kowe iki pengen mlebu minangka dadi siswa pawiyatan luhur Soka 5. Ya ngono apa ora? Nggih Panembahan. Kula pengen sinau, kula pengen dadi wong pinter. Kula pengen dadi wong sing duwe ngelmu. Wong ora duwe ngelmu, wong ora kedunungan kepinteran iku mung diloropke karo wong sing pinter-pinter dienggo dolanan karo wong sing duwe ngelmu. Kula wis jeleh. Kula kepengin kedunungan ngelmu mula ning nggih niku kula niku wong sekeng wong ora duwe. Mula katampiya kula menika dados siswa pawiyatan luhur Soka 5. Ning nggih niku kula ora duwe napa-napa. Kula mung duwe niat, kula duwe krekat, kula duwe napa jenenge semangat teng ati kula sinau teng pawiyatan luhur Soka 5. Heeh, kuwi apik. Sing jeneng wong kepengin sinau kuwi mung siji ya kuwi waton sregep sarta duwe krekat lan karekat jroning ati. Nggone kepengin gayuh ngelmu kuwi sangu ingkang becik sangu lan apik. Ning ngene ya Bagong, apa ya mung cukup kaya ngono? Apa ya mung cukup kowe sangu karekat lan sangu semangat ngono bakal gayuh ngelmu? Oh, saiki ora mung cukup kuwi Bagong, ora mung cukup kuwi. Sing ngecomang dleming menehi ngelmu karo kowe iki ya butuh brana picis, butuh prabaya, butuh entuk sesulih, ngono. Ora mung sakepenake dhewe. Lah apa kowe iki arep sinau nang gone kakek moyangmu, ha? Apa rumahmu pawiyatan Soka 5 iki nggone mbahmu apa piye? Terus kowe ora bayar, terus kowe ora menehi apa-apa marang pawiyatan Soka 5. Oh, ora gampang kaya ngono, Bagong. Nek kudu mbok pikir, aku minangka dadi Mahaguru ya bakal menehi ngelmu karo kowe. Ning ngelmuku iki ya ora mung tak wenehke tok. Ning ya kowe kudu menehi karo aku. Merga pawiyatan Soka 5 iki butuh dibangun, butuh digedhekke. Lan apa-apa ing minangka dadi srana pamulangan wujude ngelmu mau ya mesti ana sranane lan ana wujude ing kudu didadekake dituku sarana dhuwit, ngono. Ora mung sampe nakmu dhewe. Tur kowe kudune ngeling, kowe ngerti ya.
Pawiyatan Sukalima kuwi ora gampang mlebune pawiyatan Sukalima, pawiyatan Sukalima iki pawiyatan sing awet dhewe. Pawiyatan sing dhuwur dhewe. Pawiyatan sing bijine iki pancen diakoni dening jagat. Ana? Ora sapenakmu dhewe, kowe ngerti? Weton pawiyatan Sukalima kuwi maragake etungen Werkudara kae dadi satriyaning praja ing ora bisa piye ora ana tandinge. Janaka kae dadi satriyaning praja ing ngelmune tanpa timbang. Kuwi kabeh weton pawiyatan Sukalima. Ning apa Werkudara Janaka kuwi ya mung njaluk ngelmu tok. Ya ora, kae ya maringi apa-apa karo bapa gurune. Mula ora sak kepenakmu dhewe. Pranatan telung perkara ora mlebu kabeh. Siji, pawiyatan Sukalima kuwi umurmu wis ora nyandak. Umurmu saiki wis pira? Wis tuwa, ngungkuli 50 taun. Wis ora iso kowe nampa ngelmu, utekmu wis ora nyandak. Kowe diwenehi ngelmu apa-apa ming plola ora dong. Ngono? Kuwi siji, angka loro. Pawiyatan Sukalima kuwi sekolahane utawa pawiyataning para luhur, para piyayi, para turasing nalendra, turasing satriya, turasing brahmana. Kudu duwe darah getih utawa ingkang minangka dadi turuning para piyayi kuwi kudu duweni. Nek ming wong kere, nek ming wong ra duwe, nek ming wong loro saudon terus saurupan kaya kowe iki sing arep nggo garan piye apa? Sing telu sing kali dhewe. Wong arep mlebu pawiyatan Sukalima iki kudu duwe dhuwit. Ngono? Kudu duwe sangu. Paling ora wong sugih. Oh, wong ketok kowe iki wong ora duwe, Bagong. Kowe iki ketok wong ora duwe. Kowe nek kon bayar mesti mengingai-ingai. Piye. Hah? Gede-gedene kowe meng utang mrana mrene, ngelmune ora kecakup, utangmu numpuk, kowe mati ngenes. Terus wis ora usah dadak ngimpi dadi siswa ana ing pawiyatan Sukalima. Kabeh ora bakal iso kelakon, Lah wong anake Semar kok kowe kepengin gayo pawiyatan Sukalima. Oh, nek cara aku wis ora pas. Wis kono golek sinau pawiyatan sing gratis-gratis kono. Sing ora bayar kono, sing ilmune mung ilmu. Maca nulis. Ora perkara ilmu sing dhuwur kaya pawiyatan Sukalima, ngono. Kowe ora bakal iso bayar. Wis to. Petungan. Ibarate cecak nguntal cagak cebol kaya wulan wuta ngitung lintang tange kelakone jebak wurunge Bagong. Nek caramu kaya ngene iki ora bakal kelakon. Kowe iki nek dadi wong bodho ya bodho wae ora usah dadak gayo dadi wong menawi mboten dipun ngatenaken ndak Bagong menika tuman. Ora nyawang karo kahanane, ora nyawang karo githoke wong melarat, wong ora duwe. Lah kok arep gayuh kok. Dadi siswa ning pawiyatan Sukalima menika ibaratipun cecak nguntal cagak cebol kaya wulan wuta ngitung lintang tange kelakone jebak wurunge. Kula kok rumangsa mesake ya karo Bagong. Niat niku jane ya kudu ditanggapi kanggo nganggona ati sing apik lho Kakang Mremban. Ampun ming sak kepenak sampean dhewe sampean le nyuwara ya wah upama niku Bagong niku wani karo sampean wis dijangkah. Endho. Ya sampean senengane ngeyel kok. Nek Bagong wani karo sampean wis dijak gelut niku wau mergo sampean ling nyuwara ya nyocok ati tenan. Kajenge ora dingono ning kondak mremen. Bagong ditampa mergo welas. Terus engko gareng ya sinau. Gareng sinau teng pawiyatan Sukalima, gareng ditampa mergo kula kali sampean welas. Terus mangke nek gareng Bagong ditampa dadi siswa pawiyatan Sukalima, Petruk ya melu. Wah, sekolahan ketekan Petruk gareng Bagong apa kelakon sekolahan kok bendina gara-gara? Apa kelakon bendina sekolahan lagune ming mendem pedoan? Apa kelakon ming tembang kangen? Ah, kula ora gelem. Sekolah niku dienggo medharke ngelmu kok ming dienggo podang kuning gundule atos.
Nggih. Samangke kados pundi? Sampun kajengipun nggih. Nek nganti Bagong meningki mboten trima. Mboten ajeng Bagong ora trima. Arep sing garan kuwi apa? Arep sing menang kuwi apa? Apa ping loro saudon telu saur panika arep ora trima. Upama arep ora trima ora Bagawan Durna sing belani Bagawan Durna wong pirang-pirang. Oh, nggih sampun. Nek ngoten, monggo Dipatih tuwi dhateng pawiyatan Sukalima. monggo kula dherekaken bangsa borong. Indahipun pawiyatan Sukalima kula borongaken Bapa Menembantu. Oh iya nggih ngestakaken dawuh. Durna. Penyakit kowe. Suaramu ngabangake kuping. Kowe ngias karo Bagong dume Bagong wong kere gedibal 17 wong elek nyala mripat. Kok napuk cangkemmu kowe? Bebles tenan. Ora wangun diko patulajan kowe, penyakit kowe. Wong golek ilmu ki aja disawang perkara ora duwe dhuwit karo wong kere karo wong piyayi. Wong kere ki ya duwe hak golek ilmu. Asu penyakit lara munggono aku wani karo kowe ajar penyakit setan ratatan ben tak lampiaske arep kowe ming lampu bangjo kok tendangi sisan tak anggap kowe Durna kowe penyakit ben ora saiki abang ijo kuning murup kabeh iso cekel polisi aku nek carane ngrusak traffic light ora kok ngene rasane wong ora duwe apa ya wong ora duwe kaya aku ki ra entuk gayuh ngelmu. Apa ya wong melarat kaya aku ki ra entuk gayuh ngelmu. Kok le banget beda-bedake. Banget kok le beda-bedake. Lara atiku. Lah aku ora tekan semene. Ora arep tekan semene. Mbok ya Gusti iki paring pitulungan karo aku. Piye supaya aku iso kelakon penjangkaku wong niatku ki ya suci tekan saka lahir batin. Ora duwe niat apa-apa. Aku ora duwe niat kepengin golek ngelmu tak nggo minteri wong bodho, tak nggo ngapusi wong bodho ora. Men tak nggo sang uripku ki aja nganti diombak-abik karo kahanan. Mbok ana wong sing digdaya mbantu karo Bagong, anak aku sambat Gareng Petruk. Mentu apa padha petuke padha kocluke wis ora ana blas ora ana sing iso tak ndelke Semar ya kok nek tak sambati kowe ya kurang gawean kowe iki wis gerang tuwa kok dadak arep mlebu dadi mahasiswa wah wis iki nek ora ngatas karo dewaku ora bakal entuk pitulungan iki alah dewa mbok paring pepadang tumraping Bagong dewa. Iki Bagong to? Weh. Iki nak ndara wis anggene to? Iya. Lah ya sing apik.
ana bendara tekan kene kok malang kerik lungguh dhuwur. Ayo ndodok, empune wau. Lho. Ngajenono oh iya Ding. Tak jebole saiki wis rusak kok. Wah. Menungso ra dadalan kowe. Ora jane kowe iki nesu karo sapa? Wah kula nek crita kula niku ora budal saking Karang Kedempel, Ndara. Iya. Lah menyang endi? Teng Ngastina. Lho, arep ngopo? Kula niku pengen dadi siswane Begawan Durna mlebet wonten ing pawiyatan luhur Sukalima. Wong ngono to? Heeh. Lah terus Durna le omong larake ati. Syarate wong mlebu pawiyatan Sukalima siji, wonge ora kliwat uga umur, loro, wonge ora kena melarat. Telu kuwi sekolahan trah piyayi. Kowe iki trahe sapa, Bagong? Kowe iki wong melarat, wong ora duwe. Terus esuk nek aku butuh duit butuh dienggo wewangunaning payatan Sukalima supaya ngrembaka kabeh siswa dijaluki iuran kowe arep bayar nganggo cengelmu ki kok ngoten niku. Lara ati kula. Lah iya, lah nggih. Lah wong pawiyatan ki ora mung Sukalima tok, pawiyatan ki pirang-pirang. Ning kula berkaca kalih Ndara Werkudara niku entuk banyu suci Perwitasari saka Begawan Durna. Sing kandha sapa? Layang kabar. Kula maca teng harian Ngamarta. Ngamarta detail. Kuwi unine nek Ndara Werkudara niku entuk banyu suci niku saking Durna. Durna kuwi ora menehi banyu suci Perwitasari, mung dadi jalaran. Durna ora paring banyu suci marang Kanjeng Rama Jodipati, mung Durna nuduhke papane kuwi wae. Setemene isih ana dongeng liyane. Lah terus kok Ndara Janaka nggih mlebu koran. Ndara Janaka entuk ali-ali ampal. Saka sapa? Bakulake. Nggih Begawan Durna. Kuwi ora kok Bapa Janaka entuk ali-ali ampal kuwi ora, ning merga saka culikaning Begawan Durna. Nalika Bapa Janaka kalah ulah prigeling Jemaring karo ingkang aran Bambange Kalaya. Tumuli nalika semono ditakoni karo Begawan Durna, yen to Kalaya kuwi duwe pusaka arane ali-ali ampal saka bektining Kalaya karo Begawan Durna, ali-ali mau disuwun aja nganti sak jagat iki ana ing kembari prigele Kanjeng Rama Janaka. Saka bektine Kalaya ali-ali ampal diwenehake. Ning ditugel drijine Kalaya tekaning pati diagem Bapa Janaka. Mula drijine Bapa Janaka kae ana 6. Wah. 6. Iya. Wah. Lagi niki lho ngerti critane sampean. Kok salaman kok ora krasa lho. Tukul ning cedhak jenthik kae setemene drijine Kalaya ning wis dat nyawiji marang astaning Bapa Janaka. Oh, ngono to. Iya. Kuwi ya ora saka paringing Begawan Durna, nanging kuwi akal iciking Begawan Durna. Mula aja banget kowe percaya marang pawiyatan Sukalima. Pawiyatan kono iki kebak apus-apus, Bagong. Wah, untung urung mlebu aku. Untung urung ospek. Nang nganti wis ospek cilaka aku. Lah terus kula kudu pripun? Saiki ngene. Pawiyatan kuwi sing paling dhuwur dhewe ming pawiyatan Kayangan. Munggah ning Kayangan. Kowe sinawa ning kono nganti buntas kawruhe. Engko nek dewa ora gelem nampa napa sing kula karepke, lho nek dewa ora nampa kowe, aku nang mburimu. Dewa diajar wong loro. Sip, ngene iki sing tak karepake. Nek ora ngono wis ora rampung-rampung. Ketemu Bathara Narada, kula ajeng sekolah Bathara Narada. Ora entuk. Yes. Ngoten mawon nggih. Lah iya nek ora ngono ora rampung. Wis ora anarkis. Nek ya aja ngawur, kabeh mau ya nganggo tembung sing apik dhisik, nek nganggo tembung sing apik ora kena wong kok kowe malah diece. Kowe dina kaya Begawan Durna ya sak karepmu. Siap. Munggah teng Kayangan. Iya, tak tutke. Oh nggih, nganti sak lulusmu. Wah nggih. Matur sembah nuwun mengke pun lulus kula di napa? Diwudani. Wisuda. Oh, Nding.
diwisuda. Iya. Heeh. Pun nggih nganten mawon. Lah ya ayo karo aku mlaku bareng monggo kula dherekaken dara wis asik iki. Narada dedali ketunya kaleweran gender mungguing samudra laya kencang marudayang pak pong buk bolong kali cedhe sapa sing gawe iki lak kok dadi Bagong sawanana ing Kayuwangan nggih Bu Kulun kemareng kula ngaturaken sembah sumenging mambek kula kunjuk Bu Kulun ya lun tampa pengistuna tampanono ya Bagong kula pun dinggo jimat paripe dayanan ing kasantosan karo sapa kita niki kalih Ndara Wisanggeni lho Wisanggeni uga sawanana ing Kayangan. Iya, Kek, aku ingkang sowan ngaturke bakti kunjuk Kakek Narada. Ah ya ulun tampa, pangestu tampanono ya Wisanggeni. Ana apa, Bagong? Blaka suta cekaos mboten ajeng kula rembak mubeng minger sing mboten cetha ning niki langsung napa sing dadi poking wigatine. Ya. Kula ajeng kepengin sinau wonten pawiyatan Kayuwangan Suralaya. Lho. Pawiyatan Kayuwangan Suralaya kuwi ingkang dikeparengake minangka dadi siswa kuwi ming turasing para dewa. Ming turasing para Jawata. Yen ora duwe turun dewa, ora kena mlebu ning pawiyatan Kayuwangan Suralaya. Wo ya kena. Gandeng kita kuwi jejering titah swantah. Mula kita aja duwe impen kepengin mlebu ning pawiyatan Suralaya. Kita ora dudu turun dewa, kita dudu turun ning Bathara. Muduna ning jagat mengko mundak diusir dening para dewa. Iki pawiyatan ingkang pancen siswa-siswane duwe darah turun dewa, Bagong. Kowe dewa goblok kowe. Lho. Kok kita menake dewa goblok? Jelas. Merga sampean paring pangandikan. Iki pawiyatan Suralaya iki dienggo wong-wong sing duwe darah turun dewa. Saiki kula tak takon karo sampean. Bagong anake sapa? Lho, kita anake Kakang Semar. Kakang Semar. Bapak Semar ki dewa apa udu? Hah? Coblos weteng kose. Kose aja ndur kaya ngono. Ayo wangsulan. Kaisang Hyang Esmargi. Ngawur. Ismaya. Cerita sing wis wantas semebar saindenging Jagatraya mbiyen Sang Hyang Bathara Tunggal karo Dewi Widodari Dewi Rekatawati kuwi anak-anak endhog. Endhog kuwi dadi 3 putra. Siji kulite dadi ya kuwi Teja Mantri,
terus kuningane dadi Ismaya, terus kuningane dadi Manikmaya. Telu kuwi tandane. Telu kuwi sing iki putrane Sang Hyang Bathara Tunggal. Teleke dadi kowe. Wis. Ah, sembrono ki ulun ki beda. Ah, nek beda saiki tok pikir, aku ki anake Semar turun dewa apa tuh? Iya nanging sejatine kita ki duwe ora ana sejati-sejatine. Tak tampa ora? Ora tak tampa ditenono. Aku ngamuk nang kayangan. Nek tak tampa slamet kowe sak keluargamu. Wah, lah iki kepengin dadi siswa ning pawiyatan kayangan kok meksa kok sak penake dhewe iki kepiye kok meksa iki lho. Ento ora. Perkara aku saben sasine kon bayar wis to, rasa kuwatir. Aku mesti ra bayar. Rasa kuwatir. Mergo aku ora duwe apa-apa. Aku ya mung wong kere ning aku duwe niat kepengin ngudi ngelmu nang pawiyatan Kayuwangan Suralaya. Iki engko tak takokke Sang Hyang Jagat Girinata Ndira. Ah, satakon-takonan. Tak tampa ora? Engko Sang Hyang Manikmaya piye? Engko aku sing matur karo si Manik. Bagong, Nun. Manikmaya ki Sang Hyang Bathara Guru. Ah, gene men guru. Kuwi sing bakale mulang karo aku. Udu. Bathara Guru ki dewaning para dewa. Nggih. Bathara Guru iki sapa? Ya Manikmaya. Manikmaya ki adine Ismaya. Nek kowe sampean ngendika Dik Manik iki sing daftarke Bagong. Bagong ki anake Ismaya, nek ora ditampa ndak nesu. Ngono wae mengko Mas Manik wis nerima kok. Walah isan. Iki kok saya kurang ajar iki. Bagong kowe yen kuwalat piye? Wah, iki le ngandani ya ora positif. Jare kon keras. Bareng kene keras kono ora piye-piye. Oh, arugi le ngeraske. Apa kuwi? Tampa ora? Kok sik ora tampa titen. Bagong sabar. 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 Ulun tampa. Syukur, lah ngono lho. Ning ana syarate. Nggih, pripun? Kudu tertib marang pernatan pawiyatan Suralaya. Nggih. Sasuwene dadi siswa pawiyatan Suralaya nggo ya kena mangan woing dami. Oh, siap. Kula mboten beto padmi. Woing dami. Oh, nggih, woing dami niku napa? Ya beras. Manaming pelem pertangga jiwa jambu diponirmala. Oke, ra masalah. Nameng peleme kula niku seneng. Jambu kula ya seneng. Aku nek mangan jambu sak ulere kok. Wah. Saking nekat kula, iya. Kejaba saka kuwi yen wanci pawiyatan ora kena wani melincur saka kewajiban kudu tetep ngangsu ngelmu ning pawiyatan Suralaya. Nggih. Engko ya wis paripurna nggon kita sinau ning pawiyatan Suralaya, kita dikeparekake undur ana ing jagat, ora mapan sak suwene ana ing Suralaya. Nggih. Ngono ya, sago. Ing sepisan kita bakal ditampa dening ya kuwi guru kita ingkang bakal memulang ngelmu, dasar-dasaring ngelmu. Ya kuwi Sang Hyang Yamadipati. Ngelmu dasaring ngelmu saka pawiyatan Suralaya kepiye carane nguncatke nyawa. Ki barengan temi traffic light lho iki. Nek nganti sampean macem-macem tak gawe kaya bangjo ngisor mau. Ora wis. Wis kana mlebu iki mau ya dinggo. Ben kowe iki madhep-madhep ndono wis anggeni piye Bagong? Kula dintosi nggih. Iya wis aja kuwatir. Tawat-tawati sasuwene kowe ngangsu kawruh. Mengko yen wis kowe rampung gone ngangsu kawruh ketemu karo aku. Nggih. Kula mlebet wonten ing pawiyatan, iya sing ati-ati. Ndak selak diabsen. Iya. Pun kula tak saya karo aku kok tak pasrahke karo dewa-dewa Bagong. Nggih, matur sembah nuwun kula.
lumampahing wanci kaya anut kedheping netra. Nalika semanten wis dangu ki Lurah Bagong ngena necep ngelmu wonten ing pawiyatan Suralaya. Kocap sumebar wonten ing jagat. Wis purna ngena anecep ngelmuning para Jawata iki Lurah Bagong. Satemah winisuda dening sangganing para dewa. Dadi horeg jagat sami midhanget ngumandhanging wisudaning iki Lurah Bagong wau. Kocap Pate layang-layang kabar pundi-pundi sami ngabaraken nek Bagong pun purna ngena nyecep ngelmu malah sajake pawiyatanipun boten pawiyatan baen-baen. Lho. Pawiyatan kayiwangan Kakang Mremban. Lho. Wah, ladi tolak ning pawiyatan Sukalima kok malah ditampa. Di pawiyatan kayangan mongko kuwi pawiyataning para Jawata. Pawiyataning para pinter, pawiyataning para her-her. Ingkang pancen wah ngelmune ora iso diungkuli Dek Pate. Lah pripun? Malah sajake Bagong kaya nyolok mata paningaling para-para ingin sami lenggah wonten ing pawiyatan Sukalima Kakang Mremban. Wah wis ora pati nduga mana. Aja nganti ana ingkang ngesorke kekuwataning Bagawan Durna. Aja nganti ana ingkang ngalahake marang kepinteраning Bagawan Durna minangka dadi mahaguru ning pawiyatan Sukalima. Kepareng sampeyan Kurawa diketapke. Karang kadempel dibiyuki Bathang Saita Bagong golek dipateni. Oh nggih, monggo kula dherekaken Kakang Mremban. Mikir apa? Suara dua. Oh iya. Nane sing gembira panjang sekali. Panjang Yuswa, jengalamun ayo guyu. Bubar. Hah? Bubar ayo guyu ayo. Ngono kok. Ha kuwi ngece banget. Sik terus tak maca wigatine bengi iki. Ya.
Tur bengi iki sajake ana video sing arep disiarke to. Ya mengko disiarke ora apa-apa. Ning sing wigati awak dhewe ngaturake yen to pementasan Celimen tanggal 24 Oktober 2020 bengi iki dipersembahkan oleh Universitas Muhammadiyah Surakarta memperingati hari jadi ke-62 tetap berprestasi di era pandemi. Oh iya. Dengan slogan UMS adalah sebagai wacana keilmuan dan keislaman memberikan penguatan ilmu sekaligus spiritual. Itu yang kami berikan dalam peran aktif membangun bangsa. Matur sembah nuwun karo penyanyi Bapak Rektor UMS, penyanyi Bapak Profesor Dr. Sofyan Anif MSI, Ketua Hari Jadi yang ke-62 Bapak Anam Sutopo SPD MHUM. Tetap berprestasi di era pandemi. Oh iya, matur sembah nuwun. Lan uga iki ana daftar prestasi UMS di era pandemi tahun iki. Akreditasi UMS A1 sejumlah 37 dari 59 prodi mendapatkan nilai akreditasi BAN PT 62,37%. 2. Tahun ini ada 7 dosen mencapai jabatan guru besar utawa profesor sehingga jumlah profesornya menjadi 29. 3. UMS membangun masjid cantik dan megah di kampus 4. 4. UMS meluncurkan robot Surya MU untuk pelayanan pasien COVID-19. 5. UMS menanam sejumlah 110 pohon langka di area edutorium. 6. Publikasi Scopus UMS mencapai angka di atas 1.236 dokumen. 7. Salah satu dosen UMS mendapat penghargaan ilmuwan terbaik di Indonesia berdasarkan capaian publikasi. Luar biasa ini. 8. UMS meraih predikat PTS terbaik Indonesia berdasarkan rankingan dan lain-lain. Matur suwun hormat kami Anam S. Oh iya. Uga iki ana pesan sawer truk. Oh iya saka sapa? Sawer dari Boyamin, Bapak Boyamin bin Saiman, mahasiswa Fakultas Hukum UMS yang paling beling karena tidak lulus kuliah sejak masuk 1991. Luar biasa ini. Mengaturkan terima kasih kepada seluruh sivitas akademika UMS yang telah memberikan bekal ilmu dan pengalaman sehingga Boyamin mampu berkiprah jadi konsultan hukum dan detektif swasta selaku koordinator Maki yang baru-baru ini membongkar sengkarut kasus Joko Chandra. Oh iya. Selamat dan sukses kagem UMS selalu berkarya mendidik anak bangsa menjadi kader negara dari Muhammadiyah untuk NKRI. Dumateng Mas Petruk sarombongan nyuwun pangapunten dereng nanggap malih saderenge sampun nanggap lakon Bagong berantas korupsi. Oh iya. Biyen kae ya reng. Tembang utawi gending manut sing penting sindenya orisa. Wah iya. Nuwun Bapak Boyamin Saiman sawer 1 juta. Ya, wah nyenengke tenan. Matur nuwun awak dhewe iki pendak bengi wis ditimbali karo para bapak-bapak bengi iki UMS. Ya. Sing wis kepareng apa jenenge iki ambal warsa ya kaping 62 ya muga-muga tetep merembaka ya Truk. Heeh. Lan muga-muga sapa sing dikersake para bapak-bapak minangka dadi panitia hari jadi UMS ke-62 bahwa wayang Celimen malam ini semoga ditonton oleh seluruh mahasiswa yang berjumlah 30.000 penonton. Oh. Bengi iki pira sing kepareng nonton? Tak tilikane sik Truk. Ya. Waduh, kuotaku entek, Truk. Walah, wis lumayan akeh. Wis 12.000 satu channel. Oh iya. Mengko mbok menawa tambah meneh? Iya. Ya diaturake panuwunan lan lakon bengi iki pancen dianggit dening panjenengane Bapak Ketua Panitia Hari Jadi UMS ke-62. Ya, iki sing gawe balungan ya panjenengane dadi kowe karo aku mingkari nglakokke dengan judul Bagong Bangun Kampus Karangkadempel. Ngono kuwi apa ora dadi polemik ya, Reng? Ya asline ya dadi polemik, ning piye meneh kok ya. Ade ming sebagai apa jenenge iki pemain kok terus. Iya, wis ana sing ngrakit sutradara wis iki ceritane kaya ngene iki. Oke, waton ora ngowahi apa-apa kok. Lho, ning ya ketemu ngakal. Lho, ketemu ngakal. Wayang iki sebagai gambaran orang hidup. Iya. Monggo nek nggon wong urip iki ya ana pawiyatan, ana pasinaon. Lho apa salah nek Bagong bangun kampus ning Karangkadempel? Lah ya ora salah. Ora salah, kuwi malah apik. Contoh bahwa wayang itu bisa memuat semuanya. Iya.
iso momot kabeh. Apa crita kuwi iso dilakokke ning nggon wayang. Saiki wis mulai akeh para senior-seniorku sing wis kepareng nglakokke wayang dadi cerita ketoprak. Lho. Oke ya. Oh, Joko Tingkir. Dumadine Majapahit kuwi jane ora cerita wayang, wis dilebokke ning nggon wayang kuwi dadi sebuah inovasi dan kreasi. Iya. Bagong bangun kampus Karangkadempel satu-satunya di sini. Iya. Tidak ada yang lainnya. Ha iya. Piye, aku wis padha karo wis rekor muri lho. Ha iya. Bagong bangun SPBU wis. Bagong bangun kampus wis. Bagong bangun gedung kesenian wis. Bagong bangun desa wis. Piye arep apa? Ah sesuk mesti ana sing nyuwun Bagong bangun pos ronda. Mesti ana. Iya, ning ya waton kabeh kuwi mlaku ning nggon wayang ora nyebal karo wayang ora apa-apa. Ora apa-apa, no problem. Heeh. Yo nembang yo reng yo. Amah karo omong kok nembang. Yo nganggo nembang sik. Oh ya, iya ya. Ya, iki sesuk prai rong bengi ya. Terus engko saka Badan Kebudayaan Nasional PDI Perjuangan nimbali tanggal 17 terus. Iya. Kanthi bintang tamu Cak Tolong, Cak Lontong, Cak Lontong. Mas Akbar, Lek Marwata. Oh iya. Semengi ning ya tetep protokol. Iya. Penonton ya dibatesi. Iya. Penonton dibatesi ya. Dibatesi dadi nek arep nonton ya le mlebu awak tekan sirah sik, sikile tinggal kono. Ya anggepe apa kuwi. Ayo sah. Guys. Ayo ngadeg kok. Cokot sih. Senengane mengkon ngadeg kok dadak ngantuk-antuki aku. Aku nek diantuk-antuk iki mesti melu mantuk-mantuk. Ngene aku yo ya yo. Mangkat, Pak. Apa tembange? Sinoman nggih. Kok sinom piye to? Sik gayeng. Ah iya to ya iki sing nonton mahasiswa akeh banget kok ming toke nuladolaku utama. Yo. Rengu nggih. Hah? Rengu. Ya. Mbok ben nengke wae ra. Ya. Memanise merahati Neno bulat digoreng dadaan ganda slowa swira gane sesuk tanggal 17 sindene kabeh tro. Oh iya. Arep nglungguhke nang endi? Ayo separo kene, separo tengen. Lho, men ketok indah di sawang. Terus le anu tukange kamera buang neng dalan. Ora kanggo gawe. Bagong iki jane endi to? Pamit karo aku wisan arep daftarke neng perguruan tinggi Sukolima. Aku ya wis omong ora tinggi-tinggi lho Gong nek tiba lara. Mah diseneni Bagong.
Fakultas apa? Aku ya muni sekolah larang-larang kok mingkon fakultas. Iya. Fakultas kok. Ah iya. Sakniki, Pak. Heeh. Jan aleman lusahe nek karo aku suwe-suwe. Montang manting. Dadak takon. Tanjena. Mengkari nyuwara kok dadak meneh. Sakniki, Pak, ngono ra ya senengane. Lah mengke kebacut mangap jenengan ngendika. Wis rasa gagas aku nek nyuwara langsung cul ngono wae perkara mangap ora sing penting cul. Nggih. Kang Masira duh wong bagus. Kang Masira duh wong bandot. Neno. Gampang temen. Agene gampang. Gampang apa? Ana. Beda. Ya, mangga. Kowe mau mangkate bareng sapa ya? Bareng Mbak Wahyu. Mbak Wahyu nggih. Wah, ya bener. Pripun? Ora apa-apa bojone Wahyu ki nek ngeterke bojone dhewe sedih. Nek ora golek kanca ki. Sing marai semangat ra mergo tok nunuti kowe. Bojone Wahyu dadi semangat banget, seneng banget nyopir ya was. Coba nek ngejak bojone dhewe mbusengut kae ora. Karo ngemah-mah tape ya mamane. Ya. Kingko bar lagu profil UMSC ya reng. Ana videone kater. Iya, mangga Mbak Orisa.
Matur sembah nuwun. Iki uga ana tambahan, Truk. Pesan. Ya. Minta kepada seluruh mahasiswa UMS untuk tidak meniru belingnya Boyamin yang tidak lulus kuliah. Iya. Seluruh mahasiswa UMS harus bersemangat cepat lulus demi bakti kepada orang tua yang bersusah payah membiayai. Walah iki malah semet-semetan iki. Ora apa-apa aku yang sak derma mamacake kok. Iya, lan iki uga selamat malam Pak Petruk lan warga Laras. Izin request pepeling Sino Parijoto. Salam untuk warga UMS terutama para satpam, penjaga kebersihan dan sopir yang banyak membantu saya ketika berdinas di UMS. Matur suwun sangat. Ya, sabar tidak usah disebut. Ya. Tri Santoso, kantor staf Presiden bidang pendidikan dan kebudayaan, alumni dan warga UMS. Ya. Matur suwun. Ya, menika sampun dipun aturaken. Ya. Video sik, Tru. Oh iya. Kanca-kanca streaming kon siap-siap. Heeh. Tak hitungi saka kene ya, Tru. Ya men pas. 5 4 3 2 1 go. Iki mau wis diaturake, Tru. Heeh. Iki uga ana wala titip salam buat penggemar wayang Cilimen dari Bangui, Afrika Tengah. Oh, saking Mas Ibtu Rumpoko. Wah, wis nandang bali ning Afrika meneh. Iya. Maune ya bertugas ning Sedayu kene terus iki andang ning Afrika. Kok gelis ya cedak ya, Tru? Ya ora. Kok andang tekan kono? Ya waduh malah murup kabeh. Nah, kok andang tekan kono ya numpak pesawat kok. Weh. Sa telepon. Mbok ora usah anu ring ora. Ya ora ngono kuwi to ya wonge berusaha lho, Tru. Ora. Iya. Arep pendak bengi paribasan Cilimen nganti asline wis kentekan banyolan ning aku tetep berusaha mbuh piye carane nganti tak rewangi ngompreng Jogjawates. Heeh. Pengar golek dagelan kok ora entuk. Ha iya. Mawon ya. Ana bis nganggur tak sewa tukoke solar ngejak kenek tenan ya. Aku Jogjawates pulang balik kok penumpange ming siji. Wah, gek mangane do wah malah tekor. Tekor. Ya ora apa-apa wong golek seneng ki larang kadang kala. Ya wis ora apa-apa yang penting atiku seneng. Ayo karo Tatin. Ya. Duo jumbo. Heeh. Ya. Didi kabeh wis padha. Oh, ada. Lho, ki, miring kok pendapatku ngantian. Tak jejeke piye? Heh? Nek miring. Rasa. Rasa wae. Dinggo ndegek kuwi jejeg dhewe kok. Ngomeng kok ngene kok dadi miring ya? Ayo. Waduh. Kena ya isih langsing kok. Wah, ayo jelas kok Ya langsing banget no. Kuwi wong loro ora ngentekne bakal 16,5 meter. Nggono apa niku? Ayo nggo werna-werna rumasamu. Kebayake kuwi 7,5 meter. Jarike 16 meter iki 4,5 meter, 7 tambah 13 meter. Yang 3 meter nggo wong loro. Ayo. Kenapa? Lah ya lendange. Ora nggo lendang lho. Nek rumasamu nek kebayaan ki apa ora nggo lendang? Salah. Kudune mau nganggo lendang, lendange dienggo krudung. Iki kan sing nanggap Universitas Muhammadiyah Surakarta. Kok malah ora nggo lendang. Lendange nggo kerudung. Malah saiki werna-werna. Kuwi nandur nendi kok ana wite rambatan tekan pundak kuwi. Wis, jajara. Kajenge variatif. Ora variatif. Lah ngono kuwi rak kudune ana bongkote to. Nggih niku nggih enten. Kuwi nandur rak suwe kuwi nganti tekan merambat nang kene iki. Ning ra ketok. Edan. Le ngrabuk barang piye iki? Nek diketokke gila mangke. Ora krungu. Niki kan napa? Nembang napa? Papeling. Wis muni urung aku mau. Dereng. Oh, urung to ya, papeling. Apa iki? Oh ya, matur suwun Mas Fajar. Wah, iki Mas Fajar Pacitan rawuh mrene. Heeh, iki ya dalang, Tru. Ha iya. Empuh iki kok doting klithih.
Kek ya apa iki? Werna-werna senengane aku ora seneng nek sone nek mriki mboten sanggawa napa-napa. Iya. Ndak dikira aku ki kebangetan le duwe pengarep-arep ora. Apa ta iki? Sari rasa. Basa iki ndur-ndur dengkulmu mlacatmu. Awa men semene kok aku ki nek rata wae ora apa-apa. Nek ora rata mung do rasan-rasana. Kae mono. Engko sing iso nggawa dunekke sing ra iso nggawa kae mono cedhak ro dalange. Ha iya kae bendina nginep kono kok. Kae mono arep gundula kae. Wis rasa didom wae nek ra rata. Heeh. Mas Fajar ya ora ngono. Sunene nggawa ki sing rata. Tinggi sidene rata. Marai congkrah to nek ngene iki. Marai ora apik ya Zah ya kedadeane ora. Sok engko tak kei saja kuwi. Kae mono. Kae mono. Trana. Ayo gak ditembangke. Kangge bawa, Pak. Nganggo kok wong loro kok ora nganggo bawa. Rukun Islam kang 5 puniki Makanan khas Pacitan reng. Apa makanan khas Pacitan? Jenang. Kok jenang? Pacitan sarwi jenang. Udu kok. Iki apa iki? Iki kon masang apa piye iki? Bunder-bunder. Wah, lambat. Iki lho. Wis ra apa-apa. Oh, iki ana tulisane nggo wanda. Iki nanda lho. Nyo iki lentek patang sasi kowe. Tenan, nggo wanda lentek patang sasi. Angger kelek untune copot. Siji wanda loro geter wis. Preman pensiun. Ayo. Mulai wis. Mas getar. Kang parasa sama Nek Pak Geter ki ya wis mergo umur kok ya rek. Ha iya. Ning arep umur kae nek ning ngarepe wong wedok. Wah, truk wus. Ambok alen-alen ki mau diglethak kok. Ngetok kene sentosa. Ming kaya ngene kok dak. Untu. Sing metu ora alen-alen ning untu. Awam biyen nang ngarepe yange lho. Biyen nang ngarepe yange mangan jagung ayo. Bareng meringis kok kono iki kebuak jagung. Tenan. Aku iki kisah nyata yakin. Bareng ngomongan, piye enak rek? Enak lek aku. Enak, ini iki jagung kabeh. Ora dadakne tili to aku ya. Ayo kepengin ngetokke kasudebyane kok. Ndak dikira tuwa. nesu deh, nesu. Kowe weruh ra ki mau, udut kok iso ngene iki mau. Tutupan lho. Udut ki umik tegak lurus ngono kok dhek ngene kok iso munggahane kok. Aja pada ditinggalke
eneng meneh, Truk? Ya, saka sobat ngebiar. Sugeng tindak Mas Gunawan. Sugeng dalu Mas Gunawan. Kleru. Iya, Mas transfer 1 juta. Bareng ki nek maca ngawur. Rokon limapu niku. Ayo Rama itu, ayo. Ayo. Sahabate Anono. kang angka siji Sadurunge gender mbiyen ya pemeran ketoprak pria terbaik. Iya. dadi sinten dadi sapa Kenarok. kenarok kan Dede Wah. aja marah ya Heeh. Mau Pak Geter ki sepuh saya darah tinggi. Nek ora digeret medun ora gelem. kang angka loro salat Aku nek ora tau ngerti nek mangan sate kok, Tru. Ya apa meneh. Oh, kisah iki lucu-lucu. Ayo arep ngetokke kasudipan mangan sate tek. Sret ngono ki nek sik ditarik rak sunduke. Heeh. Ki sik katut manah daginge. Sunduke nang kene temancep papat. nek mak jenang neh piye nek jenang Nek jenang li mamah nang pinggir. Umume iki nek barang atos ki ngetak nang pinggir to. Nek ku ya ora. Kowe kuwi mangan ager-agere nang pinggir kok. Rumah ager-ager apa ya aku atos banget aku. Rek, Kle, kowe iki ditutke sepro-seprene kok mbok menyanjung, ora gelem. Pak Geter ki piyaine merendah. Oh, serendah-rendahnya. Dene kangka telu Ramadan nindakake poso. Ramadan nindak napa Wah. Ya. jangkepe bayakane
Arep lan isa jangkepe Mbak Ayu, Mbak Tatin. Ya. Sing wis kepareng-paring gungan lelagon pepeling. Heeh. Nek ya ngono terus kripik gedang kripik tela. Sithike dang waton rata. Ya. Ki ayo sowan bapak mikirke Bagong kahanane piye. Ya muga-muga ndang bali wae. Ayo ngono ndak bapak ya selak mikir banget mung tuwa, le mikir banget ndak malah ora prayoga. Ya. Janeng yaning nalaka katilangit om Mambang pandhepasulan pamaneka lintang toya kusumayana sumawur madaning Karang Kadempel gegawangan wonten ing madoning netra Kelurah Semar Badranaya amung citraning Kang putra Kelurah Bagong angrantu dhateng sowaning Kang putra bocap dadak sakuling mangke dadya geger sangya para kawula sak Karang Kadempel samyalok yen to Kelurah Bagong wis kondur marang Karang Kadempel dadi guragapan penggaling Kelurahan Nayantaka Anjele Karuna Risang Esmaya wau. Anakku wis bali Bagong. Bapak. Bapak. Kowe pancen senopati. Ora mlebu malah kena tekdon. Tekno apa tekdon? Tekdon. Bagong. Mbak, sandangamu kok kaya ngono. Iki busana wisuda. Busana wisuda. Heeh. Aku wis diwisuda kanthi nilai ngemot. Kumlot. Nilai tertinggi aku wis metu saka pawiyatan kayangan, Pak. Aku saiki gelare ya Maha Guru, Pak. Syukur amen. Gareng Petruk iki dadi conto. Nadyan wong sekeng wong ora duwe, ning waton duwe niat, duwe tekad, mergo tekad kuwi pok ing karep. Sawangen. Adimu wis duwe titel. Heeh. Aku wis S3, Pak. Wah. Wah. Syukur. SSN. Hah? SSN. Apa tuh? Suseno. Sarjana seni Weh, syukur kuwi ora gampang. Kudu deskripsi, Pak. Apa? Deskripsi. Nulis kok kuwi lho. Skripsi. Ora deskripsi. Wah, kok petuk. Skripsi, Pak. Aku nulis tatanan baru dalam
Dunia pandemi. Pandemi, Pak. Lolos aku entuk biji. Ah, Pak. Aku duwe cita-cita, Pak. Cita-citamu apa? Cita-citaku. Mbok ora aku iki wis duwe titel iku ora sok sembrono, Gong. Duwe titel iki ora kena lucu. Waduh, anak ora usah titel wae aku. Aku ki wonge sembrono ya ning pintere iki diketokke. Aku duwe cita-cita pengen bangun pawiyatan Karangkadempel. Pak, Bapak mengestoni ya, Mir? Tak pengestoni ora piye. Tak pengestoni. Matur sembah nuwun, Pak. Iya. Ning akeh sing wong ora seneng gandeng kowe iki. Ming wong sekeng kok iso dadi duwe titel sing dhuwur kaya ngono malah duwe gegayuhan pengin bangun pawiyatan Karangkadempel. Contone wis ketok ngeglo sumebar. Aku dhewe krungu. Sadurunge kowe arep sinau ning pawiyatan Kayuwangan, kowe pengin mlebu ning pawiyatan ngendi? Sokalima. Lah, sing duwe Sokalima sajake ora seneng nek kowe arep mbangun pawiyatan Karangkadempel bakal ngendih marang kuncaraning pawiyatan Sokalima. Mula terus sampyak awur-awur goleki karo kowe, kepengin mateni karo kowe. Wah lah. Durna. Heeh. Utang loro, nyaur loro, utang wirang, nyaur wirang, Pak. Wah, wis. Pripun Den kula dibantu, mestine kowe bakal tak bantu, ora usah kuwatir. Yen Durna ora trima kowe dadi mahaguru merga wis weton pawiyatan Kayuwangan. Aku ingin bakal bantu karo kowe Bagong. Carane Durna ora-orane bakal wani karo kowe ning negungke karo akehing Sata Kurawa. Maju. Aku manjing ning awakmu ora bakal kena apa-apa. Kowe ora bakal tedas ditamani pusaka, ora bakal iso tekaning mati merga saka aku. Bagong wis nganggo busana kaya ngono. Wah, lole, rasah lole. Bersaing ki sing sehat, Dur. Kowe duwe pawiyatan Sokalima, aku arep bangun pawiyatan Karangkadempel. Sing sehat. Nek kepengin entuk cantrik, kepengin entuk siswa, tingkatkan mutu pendidikan di pawiyatan Sokalima. Ora terus sampya ora-ora. Bagong ki sebagai mahaguru pawiyatan Karangkadempel, aku mengkari manut, kasar wani, alus ya wani. Weh jaluk iki. Kakang Penemban. Nek kula pikir-pikir napa sing dikandhake Bagong niku bener. Sampeyan meri ning meri sampeyan kaya bocah cilik. Meri ning wong tuwa niku aja kaya cah cilik to Kakang Penemban. Nek sampeyan ora kepengin kendhih jenenging pawiyatan Sokalima karo jenenging pawiyatan Karangkadempel, nggih diundhake carane memulang ngelmu sing pancen murakabi kanggo para siswa. Aja kok sampeyan gunakake cara-carane wong ora bener, kaduatos sing balung kuleting kulit.
Niku nek cara kula ora gathuk, ora mathuk. Ngeten Dek Patih. Nggih, wangsul mawon Dek Patih. Monggo Kakang Penemban. Bagong piye? Pun kentas, Pak. Pun kula kandhani nek saniki bersaing niku saingan sing sehat. Ora kudu nggunakake cara-cara sing kasar wis tuwa-tuwa kabeh. Syukur. Iki Bagong nganggo sandangan apa Semar? Anak kula pun diwisuda. Pun rampung gene nyecep ngelmu wonten ing pawiyatan Kayiwangan. Lho edan. Lah yen ngono aku melu mangayu Bagya. Nggih. Syukur Bagong. Saiki ora dadi wong goblok meneh. Ning sesuk nek ganti lakon ya goblok meneh kuwi. Apa kon pinter terus atene ora gayeng. Wah, ning kuwi ra wis beda dina. Ah nggih. Niki manut karo Sutradara. Anak kula kepengin bangun pawiyatan Karang Kadempel. Pawiyatan sing ora pilih kasih tegese sinten kemawon mboten ngemongaken piyayi tiyang loro saudon telu saurupan pidak pejarakan jalma wanan nek pancen duwe niat lan tekad kepengin gayung ilmu badhe dipun tampi wonten ing pawiyatan Karang Kadempel mriki. Syukur yen to pancen kaya mengkono nggih nengenaken ngelmuning tiyang gesang saha dipun dasari mawi agama ingkang bebles tekaning lair batos kapitadosan dhateng panguwasaning Gusti lumantar ngelmu agami. Niku sing ngajeng dilakoni dening anak kula Bagong. Werkudara piye? Sarujuk. Arjuna piye? Kula inggih sarujuk Koko Prabu. Yen to pancen mengkono Bagong rungokno dawuh Nata Ndarawati. Tak pengestoni anakku sarujuk muga-muga ingkang pawujud pawiyatan Karang Kadempel. Matur sembah nuwun sinuwun.